Tasakuran Hitan Dek Kiral bersama Leo Band. Opo ora kelingan wingi genggam tanganku curhat tentang mantanmu ning saiki malah ninggal aku. Hutanku lan kencani kesepianku wingi terus go ngopo aku ngancani selama iki yen akhire kowe milih bali ning mantanmu. Seko mangan nganti nurut dawa dalan tak turuti berharap iso duweni wis tak korbanke waktuku isih wae kalah karo mantanmu. Gumilang Entertainment. Gedene langit aku sing kleru ngertekne sikapmu. Everybody sing yo. Terus go ngopo aku ngancani selama iki Masuk piye oseng-oseng kadang yen akhire masuk kowe milih ayo bos bali ning mantanmu. ayo hey asek mangan nganti nurut dawane dalan tak turuti berharap iso duweni wis tak korbanke waktuku isih wae kalah karo mantanmu. Saketine rongsolan usahamu ku aku ra iso
ora iso baleni cerita wingi tak akoni kekalahanku. Tak pikir waktu sing wis awak dhewe entekne tondo yen awakmu nrimo